أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita sudah masuk bab di dalam bab membahas tentang menjaga amal Jadi njogo tentang langgengno amal Babun utawi iki bab. Babun utawi iki bab fil muhafadzati ing dalem ngreksa alal a'mali ing atase pira-pira amal. Jadi nek wis kadung beramal direksa direksa, dirumat, diistiqomahno sampai kita meninggal dunia Nek kadung beramal direksa sampai selesai, yakni sampai kita selesai dari tugas kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kecuali ada udzur. Nek ana udzur iku gak apa-apa, nggih. Nek ana udzur mboten napa-napa. Misale ana udzur sakit, udzur pergi, iku amal iku misale terpotong niku mboten napa-napa nggih. Mulane ning gone hadis idza maridul abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan muqiman nggih. Jadi ketika orang itu sakit atau lunga atau udzur yang lain kemudian dia meninggalkan amalan yang biasa dia kerjakan setiap hari yakni amalan rutinan, maka dia tetap dicatat oleh Allah mendapatkan pahala amalan tersebut sebagaimana dia melakukannya dalam keadaan sehat, dalam keadaan tidak bepergian. Jadi enake teng mriku. Meskipun nanti di hadis berikutnya di sini itu masih dibolehkan untuk mengqadha. Meskipun amalan sunnah itu oleh mengqadha, yakni apa itu mengganti itu lebih utama, tanpa mengganti pun dapat pahala ngoten nggih. Jadi kemarin kita membahas ayat nih alam yakni lil ladina amanu nggih. Jadi babun utawi iki bab fil muhafadzati yang dalam nglanggengake ngreksa alal amali ing atase pira-pira amal. Qala Allah taala, qala ngendika sinten Allah taala, Allah Subhanahu wa taala. Alam yakni lil ladina amanu an tasya qulubum li dzikrillah. Alam yakni apa to durung mangsane nggih. Lil ladina kedue wong-wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina. An tasya ing yen to nggih. Ing yen to khusuk apa qulubuhum pira-pira atine alladina amanu li dzikrillah krana zikir marang Allah. Jadi apa to urung wayahe khusuk? Maka pada saat itu 4 tahun setelah mengenal Islam menurut Ibnu Mas'ud, para sahabat itu minta diceritakan oleh Rasulullah tentang kisah-kisah karena merasa jenuh Jadi ketika kita itu beramal terus berhenti beramal hanya karena jenuh, itu tercela mulane genane kan ora oleh beramal berlebih-lebihan niku muga mundak jenuh.
Nah, sampean salat pengi langsung full jenuh suwe-suwe, akhirnya berhenti iku tercela. Tapi nek berhentine bukan karena jenuh, yakni karena udzur tadi tidak tercela ngoten. Jadi apa urung wayahe nggih wong mukmin niku khusyuk nggih. Karena zikir kepada Allah wa amalan krana barang nazala kang nurunake sinten Allah ing ma. Yakni Al-Qur'an nggih. Iki kena ditasjid, kena ditahfif. Jadi nazala kena. Minal haqqi saking Al-Qur'an nggih. Al-haqqi maksudnya Al-Qur'an ning kene nggih. Jadi apa ora khusyuk ketika mereka itu membaca Al-Qur'an, mendengar Al-Qur'an nggih. Terus wala yakunu lan aja ana sapa alladzina amanu nggih. Iku kan ladina kaya wong-wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitab ing kitab yakni Yahudi mbek Nasrani min qabli ing dalem sadurunge saking sadurunge Al-Qur'an. Dadi saurunge Al-Qur'an iku kitab Taurat, kitab Injil. Jadi sadurunge Al-Qur'an, sadurunge orang-orang yang beriman sahabat Nabi iku ana orang-orang yang diberi Alkitab yakni kaume Nabi Musa mbek kaume Nabi Isa. Hum utawi utul kitab ya alladzina utul kitab iku al yahud wan nasara. Fatola mongko suwe dawa alih ing atase Yahudi Nasara apa lama dumangsa. Nah, maksudnya mongso zaman nggih. Zaman mereka itu bersama nabi mereka. Jadi setelah Nabi Isa wafat jeda waktu yang lama kan ngono maksudnya. Iku mereka itu berubah pikiran, ora tambah khusyuk malah tambah adoh sangka kitabe. Nggih. Ora tambah khusyuk malah tambah adoh sangka kitabe. Mulane kita jangan sampai seperti itu, semakin lama jangan semakin jauh maksudnya. Termasuk orang-orang sekarang semakin jauh ditinggal Rasulullah, jangan semakin jauh dari Al-Qur'an. Kita harus kembali kepada Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngono, tetap harus kembali. Ya, jangan ketika ditinggal para nabi semakin jauh, nek awak dhewe semakin jauh dari Rasulullah, termasuk sekarang ini kan sudah jauh dari Rasulullah ya 1500 tahunan kan yang lalu kan. Itu jangan sampai kita semakin jauh sehingga Al-Qur'an itu dirubah. Dirubah bukan berarti nek saiki misalnya dirubah tulisannya mboten. Dirubah amalane malah gak cocok mbek Al-Qur'an. Wis padha mbek ngrubah Al-Qur'an. Amalane gak cocok mbek sunah Nabi, padha mbek ngrubah sunah Nabi meskipun tulisannya isik. Kan ngono. Meskipun hadis-hadis sahih kan tesih nggih Pak. Hadis sahih isik, sahih Bukhari semuanya isik, tapi amal prakteke kaum muslimin itu gak cocok mbek kitab-kitab niku wau. Kan ngoten. Iku termasuk wis dia termasuk semakin lama tidak semakin khusyuk, tapi semakin lama semakin jauh dari kitabullah kan ngono. Tapi nek wong Nasrani ngono semakin lama semakin jauh sehingga kitabullah kemarin tak ceritakan kitabullah itu dirubah. Ya dirubah ana sing asli ana sing palsu. Sing asli disinggahno karo tokoe riyen niku enek ahli ilmu sing ndelikno ngantek didelikno ning gone sungu. Nah ini kok kan. Nah, kanggo ngakali ben dhekne gak bodoni mergo terpaksa banget kira-kira nek dhek gak mengikuti kitab sing palsu dene dibunuh nggih, dipateni sehingga dhek ngakali piye sithik gak ngakoni. Tapi kaya ngakoni tapi gak ngakoni nggih. Dadi kowe kudu iman mbek kitab iki, yakni kitab sing palsu. Yo aku iman mbek kitab iki, yakni sungu sing ning jero sungu emang ana kitabe sing asli dienggo kalungan niku wae kan ngono ngakali dekne. Jadi aja ngantek kita padha wae. Kita itu ketika mengamalkan yang asli justru kadang-kadang malah dilecehkan. Kadang-kadang malah dikatakan sesat padahal ngamalno sing asli. Ya kan ngono. Sing asli, mengko sing asli malah ketok palsu, sing palsu ketok asli. Iku zaman akhir. Nggih, zaman akhir sing bener ketok salah, sing salah ketok bener. Kaya ning hadis kae baina yadai saati sinuna khadda'atun yutahammu fil aminu wa yutamanu fil muttahammu. Jadi zaman akhir iku wong sing ngomong bener iku dianggap salah, sing ngomong salah dianggap bener kan ngono. Wonten hadise pun. Jadi setelah berlalu lama dari kenabian Nabi setelah meninggal ya Nabi Isa setelah meninggal setelah lama itu faqasat qulubuhum matine wong-wong alladzina utul kitab iku ya ini pengikutnya Nabi Isa iku hatine keras nggih. Wa katsirum minhum fasikun, kebanyakan mereka itu fasik ini enak lanjutannya niku nggih. Kebanyakan mereka itu fasik. Tapi mereka ada yang beriman nggih, ada yang beriman sampai pada akhirnya ada yang beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi
sebagian besar, banyak dari mereka itu tidak beriman kepada Nabi Muhammad pada akhirnya. Terus banyak pula yang beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Lah, yang beriman kepada Nabi Muhammad ini yang lanjutannya ayat itu mereka dipasih pahala dua, pahala imannya mbek Nabi Isa, mbek pahala imannya mbek Nabi Muhammad SAW. Mereka istimewa, duwe nabi loro, kan ngono. Nggih, tapi untuk pahala dua mereka itu. Pahala jadi umat Nabi Isa, mbek pahala jadi umat Nabi Muhammad SAW. Tapi yo akeh sing apa terus menerima Rasulullah Nabi Muhammad SAW yo akeh. Gak saithik. Tapi kebanyakan mereka fasik juga. Kaya ngene iki ape benerno dijak ngamal sing apa sesuai ning kitab, iku rata-rata ngamalnone malah apa sing sesuai ning adat. Mangil juga. Gak tepat kadang-kadang ngono nih. Jadi apa itu setelah berlalu waktu yang lama faqasat qulubuhum mongko atos apa qulubuhum atine apa alladzina utul kitab yakni kaum Nabi Isa nggih. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa qafaina bi Isa bin Maryam nggih. Jadi wa qafaina lan ngetut boreni sapa ingsun nggih. Bi Isa bin Maryam kelawan Isa bin Maryam. Wa ataina hulan nggih. Wa ataina hulan apa iku maringi sapa ingsun hu ing Isa bin Maryam al-Injila ing kitab Injil. Wa ja'alna lan dadiake sapa ingsun fil qulubil ladina ing dalem atine pira-pira wong akeh ittaba'u kang manut sapa alladina hu ing Nabi Isa nggih ing Isa bin Maryam rafatan ing welas. Dadi wonge welas-welas wa rahmatan lan rahmat sayang. Wa rohbaniyatan lan nganyar-nganyari ibadah nggih. Rohbaniyah iki rohib iku dekne iku akhire ana sing dadi rahib, yakni nganyar-nganyari ibadah dengan meninggalkan wanita, yakni gak gelem nikah nggih. Ku rohbaniyah. Iya toh, ning kene non? Nggih. Ibtada'u nggih, lho nggih bid'ah to dek ning kene. Ibtada'u nggih. Tegese nganyar-nganyari nggih. Tegese nganyar-nganyari sapa nganyar-nganyari ibadah nggih. Sapa mau? Sapa alladzina utul kitab, yakni pengikute Nabi Isa nggih. Ha ing rohbaniyah, dia enggak acara rohbaniyah padahal ning gone ajaran Nabi Isa gak ono rohbaniyah iku, tapi dia enggak acara rohbaniyah. Ma kata benar nggih, ora majibake sapa ingsun nggih. Ma katabna ora majibake sapa ingsun ha ing rohbaniyah, yakni Allah tidak mewajibkan rohbaniyah alaihim ing atase alladzina utul kitab. Illabtigo nggih. Kejaba ing illabtigo ridwanillahi kejaba ing amrih ridane Allah Subhanahu wa taala. Sing diwajibno iku sing diperintahno golek ridone Allah Subhanahu wa taala nggih. Golek ridone Allah Subhanahu wa taala harusnya dengan syariat sing dibawa oleh Nabi Isa, tapi dia enggak ngadak-ngadakno acara dhewe. Yakni berlebih-lebihan di dalam beribadah. Akhirnya piye famarauha mongko nggih. Ora ngreksa sapa alladzina utul kitab ha ing rohbaniyah hakori ayatiha kelawan nggih. Kelawan hak-hake ngreksa rohbaniyah. Akhirnya dia gak iso, tetep gak kuat dekne gak rabi, gak kuat akhirnya. Gak kuat malah akhirnya sebagian mereka itu gak rabi tapi berbuat zina malahan. Ini ya wis kadung dhewe kadung ngaramno rabi, akhirnya ndelik-ndelik berbuat zina, malah gak kuat dia malah. Nah, akhirnya seperti itu. Jadi berbuat berlebih-lebihan di dalam beribadah itu pada akhirnya seperti itu malah celaka sendiri ora kuat. Mungkin njajal majib nawam salat wengi tiap bengi dur nganti esuk, sedelok ora kuat. Sedelok wae ora kuat. Ki ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya ya rada penting. Sebelum waqafaina nggih. Ayat sebelumnya waqafaina yaiku ayat 26. Iki waqafaina ayat piro iki? 17 to nggih. Nah, ayat 26 urutane nggih.
Ayat 26 bunyine ngene, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi dzurriyyatihima nubuwata wal kitab ngono. Jadi urut-urutane mulai Nabi Nuh, Nabi Ibrahim iku semuanya kok akhir tok Nabi Isa tok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak waca kaitane nggih sak ayat sak nduk saurunge. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim. Wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun fi dzurriyyatihima ing dalem nggih anak turune Nabi Nuh mbek Nabi Ibrahim an-nubuwata ing kenabian wal kitab lan kitab. Jadi sing dikei kitab, dikei nubuwah iku keturunan Nabi Nuh mbek Nabi Ibrahim. Yakni al-kutuba al-arba'ata nggih. Yakni ngarepake sinten Allah al-kutuba ing pira-pira kitab al-arba'ata kang papat, yaiku rupane at-Taurat wal Injil wal Zabur wal Furqan yakni Al-Qur'an. Nah iku sebenarnya isih anak turune Nuh mbek Nabi Ibrahim. Fa inna mongko sak temene nggih, mongko sak temene apa iku nabi-nabi sing dikeki kitab nggih, sing dikeki kitab papat. Iku fi dzurriyyati Ibrahim termasuk keturunane Nabi Ibrahim. Lho nabi-nabi iki turunane nabi lho. Mulane kadang ana kiai utawa ana ulama iki yo anak-anake ulama. Memang gue sunatullah ya. Untuk merubah itu kadang-kadang sulit juga kadang-kadang. Tapi bisa nek tenanan berjuang. Misalnya wong awam pengen anaknya pinter yo mulai dari kecil wis diajari ngaji. Wis diajari ngaji dari kecil. Nek misalnya kita sampean ngrasa rumangsa orang awam piye anake somben isite bener-bener dadi wong pinter, dadi orang soleh. Iku diajari dari kecil. Diajari di apa ya berdoa, pokoknya dikai semangat. Nah, engko ketika anak kita itu ternyata somben pinter terus menjadi orang soleh, ya terus menjadi misalnya menjadi tokoh, kok keturunan saterusnya kok iso juga. Kan ngono. Ya merubah generasi, yang paling penting kita itu merubah generasi. Ojo nganti generasine awake dhewe kaya awake dhewe iso lebih baik kan ngono. Ya kadang-kadang kan malah apa iku anak-anake tokoh kadang-kadang malah ora dadi. Perkara apa zaman saiki? Zaman saiki anake tokoh kadang-kadang malah di sekolah umum digolekno ijazah, digolekno SS-an ngoten niku. Ya malah akhire gak iso makili, gak iso ngenteni. Gak iso ngenteni malahan. Kebanyakan sing terjadi ngoten gak iso ngenteni. Nggih. Malah akhirnya tujuannya mergawe. Kathah kok ngoten niku. Kula pun ngertos kathah lah intine guru-guru kula, sebagiane guru kula niku wonten sing anak-anake mboten dados nggih. Mergo apa sekolahane umum kabeh padahal guru kula niku pinter maca kitab nggih, termasuk bar tau mondok. Tapi sing anak-anake malah gak dipondokno, kan aneh. Wong sing wong awame pengen anake mondok, pengen pinter kaya gurune ku mang. Lho gurune malah anake gak dipondokno. Kan terbalik kan? Terbalik. Lha iku lah menjadi pengganti kita masa depan itu berkurang nek awake gak semangat untuk memperbaiki keturunan katanya. Jadi meskipun keturunan orang soleh itu ya ana sing apik ana sing elek. Jadi ora kok anggere wis keturunan wong soleh wis mesti apik, belum tentu. Belum tentu. Jadi perlu hati-hati tunggale mulane saiki kadang-kadang repot kadang-kadang anake tokoh wah. Nek kula riyen zaman isih seneng ngopi ngoten niku. Ya anake tokoh iku perenggaweane ana anake tokoh perenggaweane mendem. Jarene ngono ku gak apa-apa iku somben nek wayahe mari delok wae mari. Kan ngono. Modele nggih. Mendeme jarene ngono iku mono hakikate sing diombe gak tuwak iku mono hakikate ngombe banyu. Dhek iso ngalehno tuwak dadi banyu ngono bereng wong awam iku keyakinane. Dadi heeh. Wonten niku kula riyen nate ngoten niku ngertos ngoten niku. Dadi ketika wis anake tokoh seolah-olah iku wis bebas dari tersesat ngoten lho. Mboten nek gak ana usaha, gak ana wah iku bahaya juga. Banyak juga anaknya tokoh iku pada akhirnya tersesat. Wong anake Nabi Ibrahim sebagiannya tersesat, sebagiannya mboten, sebagiannya dadi wong saleh, sebagiannya dadi wong fasik kok iku anake turune Nabi Ibrahim kok. Ya padha wae iku sing tok Ibrahim, tok nggone Ismail, tok nggone suku Quraisy itu kan sebagian suku Quraisy orangnya juga bahkan orang kafir gak terima fasik. Biasanya orang kafir kan. Nah, padahal itu termasuk misan-misanane Rasulullah ya, pal-palike Rasulullah itu kan yo keturunan apik juga. Dari sisi nasab luar biasa no niku. Cuma ternyata mereka akhirnya juga kafir
juga ngono lho. Dadi mulane iki termasuk gak oleh ngandalno nasabe ning kono ku. Nggih. Nasabe Abu Jahal apik no. Ya nasabe Abu Jahal mbek nasabe kita saiki iki apik nasabe Abu Jahal. Ya gitu Pak nggih. Ku keturunan Nabi Ibrahim, Ji. Nasabe apik to. Tapi kenyataane kan ngoten lho. Tapi kenyataane beliau itu apa? Dia itu kafir kenyataane kan ngono. Mulane yo pokoknya bejo wae meskipun awake dhewe nasabe ku gak nasab apik, misale sing nasabe gak apik ternyata oleh tunjuk oleh hidayah oleh iman. Lah saumpama awake dhewe ditakdir nasabe apik terus ngladra kaya sing tandha nasabe anake ulama mau tandha mau terus mendem-mendem iku mau jarene gak mendem hakikate gak mendem apa wong bareng ono sebagian mereka iku gak ukur sitok kan kula ngertos sebagian mereka itu setelah meninggal ternyata dicek dites meninggalnya perkara kebanyakan minuman keras ternyata. Jarene dadekno banyu jare sapa? Dicek, Pak, dicek secara kedokteran itu akibat dari minuman keras kematiane niku. Padahal jare wong awam ngombe banyu iku hakikate jare. Mboten bodoni. Nggih, dicek, Pak, dicek ternyata hasil cek iku akibat meninggalnya akibat overdosis, kakean minuman keras. Nah, berarti kan bodoni dhek muni jarene dilah dadi banyu. Bodoni berarti. Bodoni, nggih. Wa qala ta'ala nggih. Wa qala ta'ala ngendika sinten Allah taala wala takunu kallatina ghadat ghazlaha mim ba'di quwwatin ankatha. Nggih. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wala takunu lan aja ana sapa sira kabeh ku kallati kaya wong wedok. Nah, qadot kang rusak nggih. Ngudari utawa ngrusak sapa alati wong itu mau ghazlaha ing apa iku ing tenunane alati mimba dikuatin ing dalem sause tenunan mau kuat angkasa dadi udar dadi rusak. Jadi ketika kita sudah memulai melakukan ibadah intine ngono nggih memulai melakukan ibadah wis menenun ibadah merancang ibadah nggih ketika wis berjalan aja putus-putusno ning tengah jalan. Tapi nek ayat iki turune sebab ayat sak dhuwure iki membahas tentang janji. Ketika kita berjanji harus ditepati aja mbok rusak janji ku mau kan. Padha wae ketika kita sudah melakukan ibadah misalnya sudah melakukan misalnya duwene krentek ning ati iki pengen nglanggengno salat rawatib misalnya. Ya iku yo dipertahanno nek gak ono undur ya salat rawatib. Kecuali nek misalnya bareng wis budal imam wis qomat itu kan berarti undur kan ngoten. Tapi sekali ada kesempatan harus tetap salat rawatib nek wis kadung diniat pengen ngistiqomahno salat rawatib kan ngoten. Bodhe misalnya pengen istiqomahno salat poso saulan ping 3 yo diusahakno terus nek pengen istiqomahno aja diputus sebelum kita sampai meninggal kan. Jadi diumpamakno kaya wong wedok sing nenun bar nenun wis dadi sampai diuculi meneh rusak sampai tok kawitan. Mergo apa ketika berhentine mang perkara jenuh sampean ngibadah berhentine ke perkara jenuh iku syaraté. Berhentine perkara jenuh iku suatu kejelekan. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa'bud nggih lan ngibadahu sira rabbaka ing rob ira ya nyembah ning Allah. Hatta yatia sehingga teko ka ing sira apa al yakinu yakin napa al yakin non mati nggih dadi tafsire yakin ning kene iku mati sepakat ulama iku nafsire iki mati ora ono khilaf nggih dadi hatta yatia kal yakin sampai mati tapi ulama ahli sebagian ulama ahli sufi nafsire yakin mboten mati napa yakine makrifat sampai kowe roh Allah, sampai kowe makrifat ning gone Allah. Mulane ketika wis makrifat wis roh Allah dia gak salat meneh. Gak salat gak apa-apa. Mergo dalile Al-Qur'an dalile. Dalile Al-Qur'an lho ya. Jadi wa'bud lan nyembah sapa sira rabbaka ing rabbira hatta ya hingga teko ka ing sira apa al yaqinu makrifat. Kowe nyembah Allah ngantek makrifat. Nek wis makrifat ora salat ora piye-piye. Wis wali jarine dekne tapi lho kan ngono. Lho, mulane iku tertolak pemahaman itu tertolak dari mana? Lho, sing lebih makrifat daripada dekne sapa? Nabi Muhammad lebih makrifat, sahabat-sahabat Nabi lebih makrifat, ulama-ulama 3 generasi awal lebih makrifat, tapi mereka tetap beribadah sampai mati. Berarti apa tafsirane iku tertolak. Jadi sepakat ulama tafsiran sing model iku tertolak. Sing bener sampai
mati. Mulane kita ibadah iku sampai mati. Nah, itu termasuk tanda husnul khotimah kono iso ngibadah iku sampai mati, iso rutin sampai mati. Oh, ono sing nafsiri ngono. Ahli sufi ki sebagiane ono sing aneh-aneh. Dalil dene mono gak salat pas ora dalil. Itu wong salat iku ono dalile tapi dia gak salat yo nganggo dalil lho piye. Dalile sahih, Al-Qur'an ora sahih piye? Ya jalan. Dalile Al-Qur'an sahih, tapi cara memahami sing mboten sahih. Sing memahami dipahami dhewe, mungkin dia entuk bisikan setan nggih utawa apa ya guru-gurune nggih. Maknane ngoten niku kanggo ndelikno kesesatanane. Dadi ben ndelikno ning gone wong am ketok gak sesat dikeki dalil kan. Al-Qur'an dari mantep lah dia akhirnya pengen sampai menggapai ning gone makrifat, nek wis makrifat ora usah salat ora apa-apa. Wis akeh kok ning gone daerah sing melok anu ya sing melok semacam thariqah nggih, semacam ilmu thariqah iku mereka iku wis ya gak poso, ya gak salat, didalili dalil Al-Qur'an kadang mulai kula Al-Qur'an sing ketok sing dicetak kuwi. Al-Qur'an sing kita ikuti Al-Qur'an qadim jadi. Al-qadim Al-Qur'an sing gak ditulis. Kan ngono. Mampus kowe. Nek wis ngono iku didalili karo apa didongakno tok muga-muga untuk hidayah, muga-muga sadar, muga didalili wis gak kena. Dhekne didalili gak kena, gak trimo gak kena dhek ngasih wong ngene iki wong jare wong syariat ora ana apa-apa. Kulit tok wong-wong ngono iku malah ngono. Asline dhek muni wong ngene iki diarani kulit tok. Diarani ora piye-piye, dhuwur dekne iku wis ujub dekne. Nggih to? Wis sombong dekne, ujub juga, iya to. Padahal enggak boleh seperti itu. Jangan-jangan orang yang di bawah kita itu nanti lebih mulia, kita juga tidak tahu kan. Gak kena dalili wong ngono kuwi san, nganggur dalili. Iya didongakno, muga dhewe wis ngarani ngono. Wis gak ngakui didalili nganggur. Muga dhewe gak nganggo dalil sing ketok ngene, dalile Al-Qur'an qadim yakni ya sing kanggone gurune oleh semacam wangsit akhire gurune semacam oleh wahyu. Pada akhirnya kan ngoten. Ya kan. Mergo dhek marisi Nabi Muhammad, marisi entuk wahyu, gak marisi Al-Qur'an niki, marisi entuk wahyu. Dadi nek wis padha ngono iku wis umpama dialog wis nganggur. Oh nang ngene lho. Tapi kok aja rohbaniyah lho. Dongakno muga-muga nantuk jodoh. Oh ngono lho. Muga-muga nantuk jodoh ning majelis taklim iku ana rahmat turun muga-muga nantuk jodoh. Nek entuk jodoh aja ditolak. Tantene budale ora budal-budal kok. Alhamdulillah. Tapi dia nenek Bangilan melok terus. Wa amal hadits anapun utawi pira-pira hadis iku faminha mongko iku setengah saking bagiannya hadis Aisyah utawi hadis Aisyah. Jadi hadis Aisyah iku dadi mubtadae. Wa kana lan ana apa ahabuddini luweh den cintaine agama ilahi mungguhe Allah iku ma perkara yakni isine ibadah nggih iku ma perkara yakni isine ibadah dawama kang langgeng sapa sahibuhu nggih pelaku ibadah nggih alaihi ing atase ma yakni ing atase ibadah mau. Jadi sing paling disenengi Allah ning gone agama iki wong sing langgengno ibadah kan. Nan? Istiqomah nggih. Wong sing istiqomah ing langgengno ibadah. Waqat sabaqa lan teman-teman wis dhisik apa hadis Aisyah iki fil babi qablahu ing dalem bab sadurunge bab iki yakni sadurunge bab fil muhafadzati alal a'mal. Bab sing kinane kae mbahas masalah istiqomah. Wa Umar bin Khattab lan den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, radhiyallahu muga-muga ngredani sinten Allah anhu terhadap Umar bin Khattab. Kala ngendika sinten Umar bin Khattab. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong
Nama iku lamun turu sapa man an hizbihi saurunge nggih nglakoni hizibe, yakni wiridane. Hizib iku bagian dari amal soleh di waktu malam maksudnya ngono nggih. Jadi hizib ning kene maksudnya bagian dari amal soleh di waktu malam. Bisa sholat malam, bisa zikir, bisa baca Al-Qur'an. Hal yang dirutinkan di malam hari, wiridan yakni amalan yang dirutinkan di malam hari. Sampai yang dirutinan bengi iku diarani hizib nggih. Misalnya rutinan sholat atau rutinan baca Al-Qur'an atau rutinan zikir apa, terserah nggih. Tapi dadi sapa wonge sing bengi ku mau dia ninggal kebiasaan ibadahe, yakni hizibe mau. Minalai saking wengi mau, au ansain utawa saking sesuatu minhu saking hizib mau. Dadi utawa saking sesuatu utawa separo tok misale. Misale bengi biasa maca Al-Qur'an iku sak juz misale, dadak lagi oleh setengah juz wis ngantuk terus turu. Misale ngono nggih. Utawa biasa salat wengi, biasa witir. Dadakan urung witir wis turu kan ngono. Faqara'ahu mongko maca sapa man hu ing hizib mau wiridane mau ma baina sholatil fajri ing dalem antarane salat fajar wa sholatid dhuhri lan salat duhur. Jadi nek ke wis turu urung bolakoni rutinanem bengi ku mau oleh dilakoni nggih. Sabare antarane salat fajar nggih, sabare salat fajar nggih bar subuh kan ana salat fajar, terus bariku sampai duhur iku ana waktu nglakoni sing sesuatu amalan sing ge bengi tertinggal ngoten iki. Iki wong istimewa sing iso ngono, istimewa. Istimewa. Nek kita tertinggal ya nggih empun kan ngono ya, nggih empun. Nggih empun. Lho nggih empun perkara apa ya ana dalil liyane mang masalahe. Idza maridul abdu au safaro iku mau udzur mau. Nggih empune masalah ning kono ya tetep entuk ganjaran, tapi ugung istimewa. Nek pengen istimewa rino lakoni kan ngono. Nah, nek pengen hanya sekedar dapat pahala seperti rutinan biasa ya dapat. Tapi kurang istimewa. Isih ana istimewane apa dilakoni rino bengi gak iso nglakoni dilakoni rino. Oh. Ya kutiba mongko den catet apa hizib mau lahu kedeman kaan nama kaya-kaya sak temene man iku ngono. Qara'a maca sapa man hu ing hizib mau minalele saking wektu bengi. Dadi dianggep kaya-kaya maca ning gone wektu bengi. Rawahu Muslim. Jadi dianggap kaya maca wisane. Meskipun ora diwaca rino lah asline ya wis dikeki ganjaran. Mergo wis rutinan ana undur ora jarak. Wa an Abdullah ibni Umar wa an Abdullah ibni Amr ibn al-As radhiyallahu anhu maqal nggih. Den riwayatake saking Abdullah bin Amr bin As nggih. Sing kinane Abdullah bin Amr bin As kae sing nek bengi salat bengi pul nika nggih. Mbek khatam Al-Qur'an tiap hari tiap malam khatam Al-Qur'an. Kala matur sinten Abdullah bin Amr bin As. Kala ngendika limaring ingsun sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Abdullah he Abdullah. Ya ini Abdullah bin Amr bin As nggih. La takun aja ana sira iku mitla fulanin. Ya la takun aja ana sira iku mitla fulanin ngumpamane fulan. Kana kang ana sapa fulan iku yakumu jumeneng sapa fulan alela ing dalem wektu bengi fataraka mongko ninggalno sapa fulan qiyamal laili ing dalem qiyamul lail. Jadi maksudnya fulan iki maune qiyamul lail terus gak qiyamul lail nggih. Ki aja kaya wong ya si fulan iki gak disebutno karo Rasulullah nggih. Mergo apa gak disebutno mergo bisa jadi iku apa iku ben wonge gak malu misalnya ada di situ. Kaya ning kene iki aja kaya Luqman ora ngono. Aja kaya si fulan ngono ae ndak malu. Iki sing pertama, sing kedua bisa jadi iku gak sifate fulan mau bisa jadi
setelah misalnya Luqman misalnya iki isine Luqman misalnya setelah dinasihati Rasulullah ning kene terus dia ini berubah terus nglakoni salat bengi neh kan ngono. Jadi memang gak disebut itu ono faedahe nggih. Mulane ketika kita menyebutkan kesalahan orang aja disebut jenenge. Ora disebut jenenge lah wonge rumangsa dhewe krungu. Nggih. Terus gak malu. Nggih Pak ya. Gak malu, mulane nuturi wong iku ngono, gak malu aja disebut jenenge. Ya terutama meski termasuk tokoh bareng nek ana tokoh salah ya aja disebut jenenge nek pengen sebutno kesalahane tok wae wong awam wis ngerti nek ana ngono berarti salah kan ngono. Nek sebut jenenge iku dadi bahaya iku. Bahayane iku gak ngono. Lah tokohe mang sing ndek anak buah gedeng mbek sampean malah kan ngono. Kadang-kadang gak gelem nampa nasihat malah gak iso nampa. Aja langsung disebutno iku dadi bahaya. Terutama tokoh-tokoh gede nek salah aja disebutno jenenge. Di depan umum terutama ya. Meneh direkam. Meneh direkam. Waduh iku malah iku pencemaran nama baik kok dituntut sampean kan. Gak boleh. Pokoknya harus ekstra hati-hati dalam hal-hal seperti itu nggih. Muttafaqun alaih. Hadis iki muttafaqun alaih. Wa ana Aisyah lan den dipatake sing Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sinten Aisyah kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza fatat nggih. Nalikane pot nggih, telat. Hu ing nabi nggih. Apa as-sholatu salat minal laili saking wengi min wajain saking loro au ghairi utawa liyane loro. Sholla mongko salat sinten Kanjeng Nabi minan hari saking rino tinte asyarota. Nggih, kelawan rolas apane rakaate roh Muslim. Lho, Rasulullah wae ngono. Mulane iki ngendikane Rasulullah idza maridul abdu, nggih, padahal ngono nggih Pak nggih. Idza maridul abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Padahal ngendikane ngono. Dadi nek wong iku lara utawa safar, iku dhekne iku gak ngerjakno rutinane lah dikai ganjaran kaya-kaya ngerjakno rutinan. Lah iki Nabi Muhammad lara padahal iki. Nggih to? Min wajain saking lara, au ghairi to liyane lara utawa lunga utawa sibuk. Nggih terus Nabi Muhammad gak sempat salat bengi. Lho diganti karo Nabi Rino. Nih, iku nunjukno nek ganti iku lebih mulya timbang karo gak ganti, meskipun dapat pahala nggih. Ganti iku lebih mulya timbang karo gak ganti. Sampean biasa salat tahajud ternyata sampean keturun gak salat tahajud itu kan undur sebab keturun. Nah, terus Rino sampean salat genteni salat tahajud nggih bengi iku kemuliaan meskipun umpama ora ya gak apa-apa mengko undur. Keturun ya undur, gak salat gak apa-apa asline. Tapi ketika mbok sahur rino nih iku keutamaan. Ono contohnya juga. Padahal iki Rasulullah lara lho ya. Min wajahin saking lara utawa guri liyane lara nggih. Nah cuma carane ngene nek bengi Rasulullah iku ning hadis liyane diterangno nek bengi Rasulullah iku iki kan Rasulullah nek bengi salat witire kan 11. Nah rinone iki digenteni 12. Digenepno aja 11. Rinone 12 nggih. Iki rino Rasulullah salat 12. Nek sampean misale bengi biasa witir ping 3 kok keturun lali gak witir, rino sampean kondoki papat. Ngono ditambahi 1. Mergo nek rino kudune genep. Nggih. Nah umpama bengi biasa 7 berarti nek rino digawe 8 ngoten. Biasa 9 digawe 10, biasa 11 digawe 12. Iki Rasulullah biasa 11 mulane digawe 12. Rawahu Muslim. Dadi ora bertentangan niku, ora bertentangan mbek hadis idza maridul abdu, ora bertentangan, cuma lebih mulia. Jadi kemuliaannya tingkatannya beda. Babun utawi iki kubab fil amri bil muhafadzati ala sunnati ing dalem perintah nggih. Ngreksa ala sunnati ing atase sunah wa adabiha lan tata kramane ngreksa sunah.
Qala Allah Ta'ala qala ngendika sinten Allah Ta'ala wa ma atakumur rasulu fahudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma atakumur rasulu lan apa wae kang teka kum ing sira kabeh utawa kang maringi ngono ya kena. Mergo ayat iki turun ketika membahas pembagian harta ghanimah. Wa ma atakum wa malan apa wae ata kang teka kum ing sira kabeh sapa ar-rasulu rasul apa sing digawa rasul fakhudhu mongko ngalapo sira ing ma wa malan apa wae nah kang nyegah sinten rasul kum ing sira kabeh anhu saking ma fangtahu mongko nyegah sira ing ma yakni ninggalno mareni umpama wis nglakoni ya dipareni umpama go nglakoni ya ditinggalno aja dilakoni. Dadi kabeh sing digawa nabi iku dikongkon ngambil kon nglakoni, kabeh sing dicegah nabi kongkon ninggalno. Padahal akeh lho ya sing digawa nabi. Misale nabi nggawa tentang syariat syariat apa? Syariat ngingu jenggot. Syariat wong ngingu jenggot itu meskipun khilaf ulama ana sing ngarani sunah, ana sing ngarani wajib nggih. Tapi iku syariat. Sarane apa sarane nek pengen njogo sunah dengan baik ya dilakoni. Nah, dilakoni wong karek ngembarno ngono ae. Karek ngembarno. Ya, mesti yo sithik minimal paling gak tetep harus dimbarno. Iki kur saiki elik tak kero iku gak nrimakno takdire Allah ditakdirno duwe saiki ora trimo iku. Iku kok ngingkari takdir termasuk. Sik saiki sik akeh iku wis takdire Allah ya dilakoni wae. Nggih. Iku meskipun khilaf ulama engko ana sing oleh misale sakmene lagi dipotong, ana sing ngarani yo macam-macam lah cumae sing paling tidak iku jangan sampai dihabisi yo. Jangan sampai dihabisi. Mergo iku termasuk syariat Islam. Afus syawariba wa aful liha kayak gitu. Biarkanlah apa iku kumis atau lebatkanlah kumis ya dan potonglah biarkanlah jenggot dan potonglah kumis ngono. Kleru ya. Heeh. Ana sing ngarani khaliful musyrikin, ana sing ngarani khaliful yahud. Maka wong Yahudi wong Nasrani nggih biyen iki kumise ya diingu, jenggote yang diingu kan enten sing ngoten. Jadi kon nyelisi nek kita iku kumise sing dipotong. Ya akeh syariat-syariat masalah isbal gitu. Wong Rasulullah sekaruan jelas kan, wis karuan jelas kan. Izarul muslimi ila nisfis sak wis karuan jelas kan. Lah apa kakean alasan kan ngono. Kan izarul muslimi ila nisfis sak iku kan digawa Rasulullah wong ku sabdane Rasulullah. Nggih. Wong lanang. Nah, nek wong wedok iku oleh nglembreh iku sekitar 1 jengkal ae. Nek ngluwihi 1 jengkal wis gak boleh. Wong wedok klengseh malah oleh. Saiki wong wedok sing gak isbal ya. Wong lanang sing isbal. Tervale. Iku syariat kanggone Nabi nggih, wa ma atakumur rasulu fa'udhu wa man hakum fangtahu. Nggih. Jadi misale izarul muslimi ila nisfiksak fa in abaita fasfala fa in abaita fasfala fala fa in abaita fala haqalil izari fil ka'bain nggih. Jadi apa iku pakaian itu di atas mata kaki nek gak setuju nggih. Ning nggone hadis liyane gak oleh apa iku izal mukmini ila adolati saqaihi otot betis iki sing dhuwur kan. Fa in abaita fa asfala. Nek gak setuju sak ngisore neh. Fa in abaita fa asfala. Nek gak setuju sak ngisore neh oleh. Wis penak kan Rasulullah. Fa in abaita nek isih gak setuju fala haqalil izari fil ka'bain. Tidak ada hak, yakni tidak boleh pakaian itu di bawah mata kaki. Paling pol mata kaki ini jangan sampai dibawahi kan ngono. Iku ane sono hadise sahih dan jelas dan ini termasuk wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wis dikon Nabi lha apa sampean bantah-bantah kan ngono. Wah nek gak sombong gak apa-apa contohnya Abu Bakar konco Kanjeng Nabi, oh kowe gak termasuk sing sombong kan ngono kan. Kowe gak termasuk sing sombong. Abu Bakar gak sombong memang gak disengaja diterusno terus menerus kok. Kaya awake dhewe misale sarungan nglembreh gak jarak kan ora masalah kan.
Kenapa kok iku diarteni Abu Bakar gak njera? Karena ada hadis yang lain sing diarani sombong apa? Batarul haq wa ghamtun nas. Ninggalno al haq mbek ngremeh wong liya. Jadi ninggalno hak berupa izar, apa iku berupa apa iku isbal, nggih. Iku gak gelem isbal, dengan gak gelem iku dhewe sombong kan ngono. Mergo sombong ada dua versi kan? Dua versi mang apa? Al kibru batarul haq wa ghamtun nas. Batarul haq ninggalno sing hak iku wis sombong. Yani sombong karo Allah wong dikongkon kok mo. Kan ngono le. Jadi hubungannya mbek Allah iki batarul haq ninggal hak iki hubungannya dhek sombong mbek Allah. Dikongkon Allah gak gelem lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gak gelem. Terus wagum tuh nang ngremeh wong liya berarti hubungannya mbek wong liya. Jadi saumpama sampean gak ngremeh wong liya, tapi sampean nyombongi Allah Subhanahu wa taala. Lho. Kan ada dua versi. Begitu juga sampean misalnya wis gak isbal misalnya yo. Wis gak isbal. Tapi sampean ngremehno wong sing isbal. Sampean yo sombong. Kowe wis gak sombong mbek Allah mergo gelem gak isbal, tapi kowe sombong ngremehno wong liya. Mulane sing gak isbal kowe aja ngremehno wong sing gak isbal, wong sing isbal mergo belum tentu dhek ngerti kan ngono ya. Nah, utawa dhek memang wong iku salah paham dijak dipahamno utawa didongak nek sampean ngremehno sampean masuk sombong. Sombong terbagi dua, sombong mbek menungso mbek sombong mbek syariat yakni mbek Allah Subhanahu wa taala. Ada dua versi. Meskipun sampean wis gak isbal tapi nek sampean ngremehno wong liya ya sampean sombong. Meskipun sampean gak ngremehno wong sampean nek isbal ya sampean sombong kan ngono. Meneh loro karone wis ngremehno wong wis isbal pisan. Berarti sombong double, yakni nyombongi wong liya ambek nyombongi Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Iku termasuk iki lho, termasuk wa ma atakum rasulu fahuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Muga ku jelas hadise. Wis gak utek-utek. Udah meskipun jarene kan ku pendapat akeh hadis akeh ono toleransi. Ya toleransi ini sebatas kita tetap mendakwahkannya dengan lemah lembut iku wae lho. Nggih to? Nah, mau enggak mau iku memang apa iku ada dua versi kesombongan. Jadi gak kok terus mepeh sing penting gak sombong ra piye-piye iku wis sombong deh kok. Sombong dari satu versi, yakni nyombongi Allah Subhanahu wa taala kan. Perlu iku penting iku. Gara-gara kuwi iya. Wa qala ta'ala, kenapa kita itu harus mentaati Rasulullah? Kenapa kita itu harus mentaati Rasulullah nggih? Semua yang dibawa Nabi harus ditaati, semua yang dicegah harus ditaati, yakni harus ditinggalkan. Karena ini wa qala ta'ala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mergo apa? Mergo sing diucapno Nabi iku wahyu saka ngene Allah Subhanahu wa taala, enggak mungkin salah. Ngono, enggak mungkin salah nggih. Coba nek sampean dadi Abu Bakar mang kan ngono. Wong sampean ora Abu Bakar mang kok. Sing ngeklaim kowe gak sombong sapa? Nek Abu Bakar kan karuan Rasulullah muni kan ya. Tapi nek sampean urung ngono lho. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa ma yantiku nggih. Lan ora ngendika sinten Nabi Muhammad anil hawa saking hawa nepsune Nabi Muhammad yakni sangka konggone awake dhewe ngono maksude ning. Anil hawa sangka nggone awake dhewe uga karepe dhewe. In huwa nggih, ora ana utawi ucapane Nabi Muhammad ngono. In huwa ora ana utawi ucapane Nabi Muhammad iku illa wahyun, kejaba wahyu yuha kang den wahyuake apa wahyu mau ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi intine bahwa semua yang diucapkan Nabi itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala dan tidak mungkin salah, dan itu untuk kebaikan kita semua dan itu pasti. Jadi sehingga kita harus mengikuti Rasul tadi dikarenakan yang diucapkan Nabi itu bukan dari kemauan diri Rasulullah sendiri, tapi itu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane kabeh dicatat. Termasuk dari hadis-hadis sahih ini. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu yaghfir lakum dzunubakum. Iki termasuk hadis ki malam Ahad niku nggih. Ayat Al-Qur'an nggih. Sing bahas tentang bahwasanya ketika kita mengklaim mencintai Allah, syaratnya harus dibuktikan dengan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kecintaan kita kepada Allah itu belum diterima, yakni belum
belum terkabul ketika kita tidak mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, ini bisa dikatakan kita mengatakan cinta kepada Allah, pada akhirnya Allah tidak akan mencintai kita. Karena apa syaratnya Allah mencintai kita? Kita mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi, kul ngucap sira Muhammad ngono. Ing kuntum lampun ana sapa sira kabeh kutuhibuna demen sapa sira kabeh Allah ing Allah. Nek kowe ngaku seneng Allah, kan akeh wong ngaku seneng Allah. Fattabi'uni mongko anuta sira ni ing ingsun nabi. Anuta aku nek seneng nek aku seneng Allah. Iku syarat mutlak. Jadi nek ngaku seneng Allah ikuti aku. Nek wis ngikuti aku piye yuhbib nggih. Mongko apa bakal demen sinten Allah yubib mau bakal demen kum ing sira kabeh sinten Allah Subhanahu wa taala. Nek wis anut aku, Allah seneng sampean. Ya, ini benar-benar nanti kita saling mencintai antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mengatakan cinta kepada Allah harus ikuti Nabi, ketika kita sudah mengikuti Nabi Allah mencintai kita. Akhirnya apa radhiyallahu anhum wa radu anhu niku. Kan ngono. Diridhoi Allah, kita juga ridho. Allah ridho kepada kita karena amalan kita mengikuti syariat Nabi Muhammad SAW yang dibawa Nabi Muhammad SAW, dan kita ridho terhadap Allah dari sisi pahala dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi radhiyallahu anhum wa radu anhu ngoten. Ya, jadi para sahabat itu radhiyallahu anhum wa radu anhu. Jadi para sahabat itu diridhoi Allah Subhanahu wa taala sebab amalannya sahabat yang mengikuti Nabi Muhammad SAW. Ya. Terus kemudian para sahabat ridho terhadap pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan ngono bolak-balik. Nek awake dhewe pengen diridhoi Allah nggih. Pengen diridhoi Allah, kita juga mencontoh hal yang seperti itu. Monggo. Waalaikumsalam. Nggih. Assalamualaikum nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iki rada suwe sithik ra apa-apa ya, ana jaminane akeh dadi ora lesu. Lho iya jaminane akeh ngene, kur sedilukan ngene. Jadi kita nek pengen juga diridhoi Allah ya, kita juga harus mencontoh para sahabat Nabi, yakni mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Caranya mengikuti ya belajar terus, yakinane kae. Jadi yuhbib nggih, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum, yuhibbukum nggih. Mongko bakal demen kum ing sira kabeh sinten Allah wa yaghfir lan nyepuro sinten Allah lakum maring sira kabeh dunubakum ing dosa sira kabeh. Jadi dosam disepuro. Mergo gak mungkin wali saklase wali ganti dosa gak mungkin. Mulai tetep harus iku mang pada akhirnya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita enggak akan luput dari dosa. Nah, ini termasuk hadis yang bahas tentang Al-Qur'an sing ana hubungane masalah ihsan niku. Nggih, yakni apa? Ka'annaka tarallaha kae, ka'annaka tarahu, seolah-olah melihat Allah dengan dasar harus cinta dulu dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak ngalah tok kelas ihsan nek kita tidak mencintai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala lan itu sinten Allah Subhanahu wa taala. Laqad kana teman-teman ono iku lakum kedue sira kabeh fi Rasulillah ing dalem nggih. Diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa uswatun panutan hasanatun kang bagus. Jadi sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu adalah panutan sing apik nggih. Kanggo sapa liman kodhe wong kana kang ana sapa man iku yarju ngarep-ngarep sapa man Allah ing Allah, ngarep-ngarep ing Allah, yakni ning kene termasuk arep-arep, termasuk wedi nggih, termasuk khauf, termasuk roja nggih. Harus bergabung ning kono iku nggih. Yarju iku ana makna khauf juga ning kene, berharap iku ana makna khauf nggih. Mergo nek berharap gak ana makna khaufe iku dadine malah kae nyepele kae ngene. Merasa aman kok akhirnya. Itu tetap harus bergandengan gitu. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahadan niku. Berharap ya. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahadan. Yarju nggih.
Liman kedue wong kana kang ana soman iku yarju nggih. Ngarep-ngarep soman Allah ing Allah wal yaumil akhir lan ing hari akhir. Jadi berharap hari akhir maksudnya takut terhadap hari akhir. Jangan sampai kita berharap kepada Allah termasuk orang yang baik, husnul khotimah, dimaafkan Allah, dicintai Allah. Jangan sampai di hari akhir kita nanti termasuk orang yang diadab Allah, orang yang dibenci Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah itu contoh yang baik, yang bagus. Mulane semua percontohan itu tetap kembali kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hakikatnya tetap nyontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane ojo ngantek kita mempunyai keyakinan bahwa ada percontohan yang lebih baik dari percontohan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya ada petunjuk yang lebih baik dari petunjuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka masuk pembatal keislaman. Sampai muni, iku lho carane ibadah sing diwarahno Mbah Yai iku luwih apik timbang karo sing diwarahno Kanjeng Nabi sampean murtad. Iya, moko gak mungkin, kan gak mungkin. Itu termasuk pembatal keislaman sing nomor 4 itu masalah seorang yang menganggap bahwa petunjuk selain Nabi lebih baik daripada petunjuk Nabi Muhammad SAW. Termasuk nenggone apa urut-urutane pembatal keislaman itu pembatal yang keempat nih. Yang pertama kan syirik nih. Yang kedua menjadikan tawasul dengan berdoa kepada para wali itu termasuk. Berdoa lho mendoani Mbah aku njaluk lulus ujian pulpenku kon mlaku dhewe. Misale ngono. Ayo kan ngono. Yo ndak njaluk ning gone Allah ya Allah jenengan paringi lancar ya Allah jangan paringi ujian kula lancar kan ngono sing bener. Mulane diarani mendoakan Allah teng mriku Mbah. Gak ketara ta nggih? Gak ketara. Diarani mendoakan Allah iki ning kono. Iku termasuk pembatal kedua. Pembatal ketiga gak termasuk gak ngarani wong musyrik gak diarani musyrik, bisa jadi padha-padha mlebu Islam. Bisa jadi padha-padha mlebu swarga kan ngono. Wong kafir lah, iku ora kafir hakikate misale ngono. Padha wae gak oleh. Bon. Kabeh agama padha. Yo ndak. Maksudnya padha diakui di negara kita yo. Kan ngono nggih. Ndelok padha nek padha plek yo ndak. Nggih lah nggih. Iku nyorong kok pembatal yang ketiga iku malam yukafiril musyrikina aw syakka fi kufrihim aw sahaha madzhabum kafaro. Malam yukafiril musyrikina barang siapa yang tidak mengatakan kafir orang-orang musyrik nggih. Aw sahaha madzhabum utawa benerno jalane wong musyrik ku mau. Lho ngono kok malam yukafiril musyrikina aw sahaha madzhabum. Malam yukafiril musyrikina aw syakka fi kufrihim utawa dhek ragu, mbuh kafir mbuh ora ngono ku kan ngono. Wong Kristen nih, cara saiki lho nggih, wong Kristen nih mbok kafir mbok ora ngono. Iso mungkin juga iso ben mlebu swarga kan ngono. Iku termasuk ragu. Ausyakka fi kufrihim, ausaha madzhabum benerno jalan hidup ya bener ngono kuwi wis padha-padha benere. Kafaro kafir dekne. Itu pembatal keislaman. Padha mbek imang manik takoda nggih, padha mbek imang sing beritikad barang siapa yang beritikad bahwa petunjuk Nabi lebih baik petunjuk selain Nabi lebih baik daripada petunjuk Nabi ya padha wae. Sing angel kan ning kono. Saiki yo sampun ngene logikane yo. Padha-padha rohe iku petunjuk Nabi gak petunjuk Nabi. Lah apa umpama roh petunjuk Nabi kadang-kadang petunjuk Nabi luwih gampang lho kadang-kadang. Lah apa nek nganggo petunjuk liyane kan ngono to monggo. Lah apa umpama ngarani wis aku iki mencen gak petunjuke Nabi, tapi apik misale ngono ya Kang ya. Tapi apik. Tapi sik apik luwih apik petunjuke Nabi, dia gak sampai murtad, Mbah. Dia nglakoni petunjuk gak konggone Nabi, tapi gak ngakui nek iku apik. Isih apik petunjuke Nabi. Lah apa nek isih apik petunjuk Nabi nek nglakoni kuwi kan ngono ya yo. Ya iku. Malah sing abot-abot. Saiki yo koyo sing acara-acara sing abot-abot itu kan ora petunjuke Kanjeng Nabi malah. Petunjuke Nabi sing enteng ya Pak nggih. Petunjuke Nabi malah sing enteng-enteng sebenere ngono lho. Wong kata Al-Qur'ane dikongkon saulan pisan kan enteng to. Ngono lho. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma syajara bainahum tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika.
Jadi intinya kita ngene lho Mbak, kita harus ngecek terus amalan-amalan kita. Ngoten lho. Bener enggak sing karuan nyoto-nyoto bener iku dilakoni mboten napa-napa enak. Wis pokoke salat-salat sing karuan jelas-jelas, terusan ngaji sing jelas-jelas, maca Al-Qur'an niku wis sak kapoke wisan niku asline ngamalan. Pokoke sing jelas-jelas iku wae sing diamalno, sing gak jelas ditinggalno. Engko nek sing gak jelas iki roh jelasnya ternyata bener lagi diamalno. Mergo amal iku butuh ilmu. Nek gak ono ilmu amal tertolak. Iki mbuh bener mbuh ora tapi tetep diamalno nganggur, Mbak. Tertolak nggih. Mardudun latuk balu nggih. Jadi tertolak tidak diterima. Jadi batas minimalnya tertolak tidak diterima. Lah apa nek kira-kira awake dhewe ragu ya wis gak usah dikerjakno. Sing yakin dikerjakno, diakeh-akehno sing yakin iku mau malah karuannya nyata jelas. Fala warabbika mongko demi Rabb ira nggih. Lane iki ala zaidah gak diarteni. Fala warabbika mongko demi Rabb ira. La yu'minuna ora iman sapa wong munafik. Fala warabbika mongko demi pangeran ira la yu'minuna ora iman sapa wong munafik hatta yuhakimu ka sehingga nggih njaluk hukum sapa wong munafik ka ing sira nabi fima ing dalem perkara sajaro kang persulayan sapa wong munafik nek tukaran bainahum ing dalem antarane wong munafik tsumma la yajidu mongko ora nemu sapa wong munafik mau fi anfusihim ing dalem awak dhewe munafik mau harajan ing rupek ngrenjel mimma saking perkara qadaita kang mutusnya sapa sira wa yusallimu lan apa iku apa masrahno sapa munafik mau tasliman kelan pasrah tenanan. Dadi nek wong iku misale wong munafik dalam hal ini wong munafik iku duwe masalah sesama munafik iku nek gelem njaluk mutusno ning gone Nabi iku dhek dianggap dadi wong iman nek dhek nampa nggih. Nek dhewe nampa keputusane Nabi uga ngrenjel atine termasuk wong iman. Mulane wong saiki padha wae misale Nabi kan wis ngkei keputusan ya. Misale masalah warisan. Nek wong lanangi bagiane loro, wong wedok bagiane siji. Lah nek ana wong wedok nampa iki atine grundel, lanang kok loro grundel iku termasuk gak masuk beriman kok dhewe mengingkari sing ditetapno karo syariat, yakni ditetapno karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asline wong lanang ku loro, wong wedok siji. Tapi piye umpama dibagi padha-padha oleh ta ora? Ya oleh sak benere. Tapi hakikate iku sing lanang nyodakoi sing wedok. Tapi nek dibagi padha terus sing lanang grundel, asline ya haram, gak oleh dibagi padha. Oleh dibagi padha sing lanang kudune gak grundel, memang niat dikek-keki cah dulure kei. Niat ngekei bagian asli tetep loro, wedok siji. Jadi wong umpama ning kene kok dindum padha, iku asline apike sing lanang ngekeki sing wedok asline. Hakikate sing digawa wong wedok emang oleh sing lanang emang dulure sing lanang ku mau. Sedekah sing lanang ku mang asline ngono. Wong kuwi sebagian wis ditetapno, gak oleh grundel. Nek grundel iku repot. Fala warabbika la yu'minu hatta yuhakimu kayu. Fala warabbika la yu'minu gak dianggap iman sing sempurna. Nggih. Nek dhek grundel biasa gak iman sing sempurna, tapi nek grundele dhek gak nrimo tata aturan syariat iku mau iso kafir. Oh, gak Islam gak adil. Antum kok ngene wae iso kafir dhek kok iso murtad iku. Tapi nek cuma grundel tok, cah kok ngono tok, iku hal yang wajar manusiawi mungkin ya. Tunggale syariat poligami bareng wong wedok kan yo grundel juga nih hal yang sing penting dhek gak ngingkari aturan niku nggih. Sing penting gak ngingkari aturan niku nggih. Aturan waris yo aja diingkari yang penting. Dadi umpama mang iku mau wong wedok iku mang termasuk oleh sedekah dulure sing lanang asline ngono hakikate. Jan kudune andume ngono, cuma kita gak bisa. Seolah-olah kaya nek dindum ngono kaya ra adil. Nek sampean nganggep dindum loro ambek banding siji mang gak adil, sampean ngarani Al-Qur'an gak adil, Allah gak adil, Rasulullah gak adil. Jero lho dawa iku urusane. Nggih. Kok ra adil temen lho. Nek ngerti adil kenapa gak dindum ngono? Aku dhewe juga heran kok. Aku juga heran nek ngarani Al-Qur'an Allah adil, Nabi Muhammad adil. Wong-wong iki kok gak dindum ngono, terutama keluarga sing ngerti masalah faraid. Kok gak dindum ngono nek ngarani Allah ku adil. Kok dindum padha? Kan ngono kan tetep pertanyaan lho niku. Padahal nek padha iku malah gak adil. Nek sampean ngarani padha iku luwih adil timbang kalau loro banding siji, berarti sampean ngarani Al-Qur'an gak adil. Lho kan repot ya, Mbak nggih. Nah nek atene awake dhewe kadang-kadang isih ana rasa iku kaya kok gak adil kan isih ngono kan. Iku mulane iku mengko sesuatu sing gak masuk akal iku kudu harus
Harus kita itu tunduk ning gone Al-Qur'an tetepan, nggih. Iku masalahe apa? Masalahe wong lanang kan duwe tanggungan ngrumat wong wedok somben. Mulane dikeki loro. Tapi nek wong wedok kan malah dirumat wong lanang liyane. Sebenarnya adil pisan. Somben sing wedok kan yo entuk warisan sing bojone yo oleh bagian loro kok. Sing rumah dekne ngoten lho. Asline wis adil. Tapi ning kene rata-rata ndem padha to nggih? Ndem padha. Kadang urung diwarisno wis dindem dhisik. Sing repot ngene, Pak, sing tak ketoki iki. Urung meninggal wis dindem dhisik. Ngantek nggone wong tuane bareng gak ngengeh. Wah, iku repot, Pak. Biasanya wong tuane malah dadi keleleran. Oyo apa iku saling ngadoh gak ana sing rumat malah akhire. Perkara wis dindem bareng iku. Harusnya aja umpama isih urip aja dindem kabeh kudu isih duwe iki sing nggonku ngono, kudu ngono. Sampeyan jatahe sing rumat aku iki dipek sing rumat aku misale ngono, utawa iki kanggo biaya aku ngono, nek gak ngono. Mergo sing praktek ning desa lho ya, praktek sing sampun niku nek wis dindem kabeh, wong tuane kleng-kleng gak ndek apa-apa dadi ngawuh lho anak, dadi budake anak malian. Kaya kae ning hadis hadis Jibril niku dadi budake anak nggih. Pokoke aja ngantek nggih. Pokoke nggo pengalaman pokoke isih duwe di bagian kudune. Mergo engko mben gak dadi budake anak. Mengko nek wis ngawulo anak iku bahaya dadi budak. Wong nek wis melu anak ngewangi momong ngewangi apa terus gak oleh opah, gak oleh apa mokur mangan tok. Anake budal mergawe gajian padahal. Kan ngono. Kan repot. Anake budal mergawe budal ngulang, sing wedok budal ngulang, sing lanang mergawe pabrik misale. Terusan wong tuane nang omah kongkon momong, mokur opah mangan gak oleh apa-apa kleng-klengong. Dadi budak jenenge wong mergawe opah mangan nak budak. Nggih. Wa qala ta'ala fa in tanajatum fi syai'in faruddu ilallahi war rasul wallahu ta'ala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.